Aku nang ngene, Bos. Oh, iki lha piye? Ana gawe-gawean apa lagi? Gaweane panggah ready lho cah kene kok. Gawean apa, Bos? Agen rahasia iki. Aku melu, Bos. Lah pokoknya ada pengalaman po. Alah aku wong iki satset cakut ya. Paling ora wae di skill. Skillku pirang-pirang iki. Skill apa? Alah ya apa wae iso aku kok. Iki sing tak butuhke kecepatan lho. Kecepatan tangan toh. Lah, Ayo iya. iso aku toh ya. Tapi daftarnya 50.000 e. Uga data. Duit latul beras iki. Percobaan utama kena berhasil lolos. Oh, siap, Bos. Ya wis. Pada ke wong kene berpengalaman toh ya. Alah, kabeh, Bos. Nanti ki wong mana ono ki? Alah, ayo duitku dikalet kae. Lah nek ngene iki ayo aku iso tuku rokok ah. Kene sedina bet-bet rasa tuku utut e. Wow.